Laran aku. Standarnya nek aku iki aku mosok perlu ta. Ya ora perlu ngono. Waduh, mosok kaya sambel-sambel tok ngene, Pak Dik. Lho, ra iya. Ka ono Pak. Lho, dene aku kok Ono. Kaya sambel tok enggak semangat. Piring. Ya piring cilik tak paham. Iya. Ambek buntute lak gering mah. kucing dadakno. Iku mah. Iya. Mulane kucinge kepethuk aku mendeli ah. Dadi aku kucing gede. Mulane ya kepethuk aku. Malah, saiki kowe mangan engkung wis malah pisan. Nah, Oh, kok ono lek ndi duwe? yo ya iki. Ya kan. Oh, Pak, jenenge sekolah ngono. Entek kok kabeh sak ngono, Pak. Ya, kan saiki lu ya lambene Pak Demi risena. Ya lagu nak ya. Nek kok dicek ngene ya. Wis cukup. Yo. Napa ndone? Yo, kok tak tukar enaknya. Ya. Ndok kan mana ndok enak iki. Ah, iki lho. Apa sih? Wong kare duwe. Nyapa iki? Saben dina kira bungsu wae pira-pira. Nyapa kok Iya. Enggak yo enggak tau nakal. Lho ngene lho, Joko berat. Arek kucing gredeg patek merek. Jangan ini di rumah Mas. Ini gak waras, ini kan belum pengen pola nih. kamu lah cuma ngato cek Adriana itu. Yang pernah bunyi-bunyi yang parani ngawe. Iya. Bunguannya parani buyak. Tidak ketularan. Gak ngono. Ya. Ngomong sih Joko berat. Joko berat. Lampuan. Tua. Iya Pak. Yo. Beriku. Tetap tak demikian jenenge Langkowa. Iki. Ngono kok. Arek lampuan Joko berat arek bapak ngono. Jenenge biyen Langkowa. Lah iki bapakmu kandhane bapakku iki jenenge Langkowa. Gak ngono. Joko berat arek lampuan arek gak bapak ngono iki. Sopo sih kok lancar kemane kondo-kondo ngono. Iki sapa? Kamu tak luare Pak Langkowa. Kamu ya gak sini Langkowa, sini Langkoro. Ngono. Arek lampuan iki lho, tadi lho. Tadi. Di mana nih godaku tuh? Godang mbokmu iki wae. Yo mari katene Pak Dimu biyen jenenge Langkowa. Mana ra ngomong ngono. Lang bapak ngono. Aku saya kan masuk apa Pak? Bapak Cek mah. Iya nak. cucu lho jare arek gak ngono. Ngono mosok Joko Berung bapakne kok pencit. Iku mesti cucu apa? Kayaknya masyaallah kan tak dadi pelem ah. Itu ngono kok. Oh iku sampe ngarep anu iku arek babu iku wis arek iya. Pinter ngomong sampe ngarep. Ayo pernah tak gede ayo. Tanya duduk pernah tak gede. Ya. Ayo tak gede ya. Nek anak si Jira piro lho? Ya loro. Ora pernah iso ngomong iso gak. Siji ana piro sih? Ora si Jira piro? Mbok ana piro? Lambo emang badi nomor nek badi. Siji ana 10. Jira piro? Salah. Ya siji ana loro. Iya, cocok pati. Iso. Ana siji ana 10 anak. Siji ana loro ya berarti. Iya. Lah lek ana
Padi ayo. Padi ayo. Ya itu. Wah, sebenarnya loh. Itu enggak. Mungkin dia lek ana piatu nek cakapi. Ya langsung dukung ini ya, Padi. Iya. Ya udah kayak sini sana. Ini emang biarin sih aja. Loh iya nanti ono piano cakap. Terus nale ono anak ono apa? Bojone bapakne. Ayo. Ono bapakne. Ono anak. Ono bapaknya. Oh, nih. Boni. Iya. Ada ono bon. Ono bapakne. Ini nah. Lah bapaknya emang dia. Ya iki. Iki. Heeh. Ono bojone sapa? Iki. Lah iki bojone sapa? Ya iki repot. Loh iya bener. Bapaknya siapa ya bapaknya? Ya. Iya. Bapaknya ibu. Iya. Lah ini bojone sapa? Bojomu. Lah iki bojone sapa? Ya iki repot. Iya, bapaknya iya. Bapaknya iya, iya. Ya iki. Iki bojone sapa? Ya iki repot. Ngombe wong Senang. wong anak ngombe. Ojo kumpul Joko Berem arek nang kolar. Arek dadi bapak, anu akal pake didikan. Mosok penugasano sampe nang bendina dilokno ambare akal. Masih lagi nak kepingin ambek nek sore-sore iku nglenceng bareng bapak. Nak pingin Ngene ae wong. Ora mau bojone lah. Ya wis dong aku iki wong tuwek ya mosok kena goros ta. Engko tak ora ana goros dina ping 7 kon yo gak percaya. Jane kon iku panjenengan duwe bapak. Ayo kandhano. Timbangane bapake dilen lor narek nang kolar kono bangsano. Iya, ana mancane. Tapi pesene mati ae. Kapan wis tak duduhi kon wis aja mandi ya lah. Pokoke wis tau. Pokoke wis awak urip kepenak. Wis pati piang depan bapak. Coba baca kadel kon bapakmu. Sing sana karo piye apa cukup terus. Kepengin ngerti wong sampai cilik. Sampai sami ini. Bakal berat karo bapak aku. Ini kita koni arek-arek itu. Di bapak menang ini kami Bapakmu iku dudu sembarangan wong lucu kebenar. Mengkon ya wis tak critani kok aja lunga-lunga ya nak ya. Kamu wis seru Bapakmu iki gak ana daerah kene. Bapakmu iki ana daerah Surabaya kan aran Tumenggung Jandrono sing ngatur wong sak Surabaya kono. Ya iku wong tuamu. Terus kamu kakungmu. Tumenggung Jandrono sing wasani daerah Surabaya. Aku sembarangan kon iku. Jenengmu masih elek kaya ngene dudu sembarangan wong tuamu iki. Kon mane gak kangen wong aku iki ya kangen. Iya sing ngomongin kemana kon wis kate budal. Aja Nak yo aja kon iku sik cilik karo papan pernah Surabaya cek pinggir endi. Di Surabaya iku rame akeh kendaraan dokal motor becak. nyimpan kendaraan Apa ngerti-ngerti yo nang kendaraan iku awakmu. aku setahun terus gelek Pak Sini. mosok Iya lek borak kok cita. Ini bisa kan terus. Lineng borak apa nak? ya ini cepat terus. iya tak selamat apa Lambine mak dene. iku montor ya montor liwat kene Yo ini diterus. Nah, yo mas
karo Pakde ngerti. Lek wis gede. Kapan wis duwe sangun bebarengan karo Pakde Mbokdi karo Biyo. Saiki lho yo mungkin. Lah saiki iki lho barengmu sapa sing ngaturi kana. Cewekan mandek ngono ae. Mesakno karo Biyo sing Joko Binola awakmu iki Surabaya ku adon nah. Lah kok masih atuh malah kuwi katakan nak teko. Kesel yo kesal bareng ka ono kon iku iki mesti aku apa iku tumpe to ngelak. Kuwi yo motor salah. Bagus corona ini bisa cero. Mari ngono kok wis kepedhok ya. Ya aku tak. Ya wis pokoke lek kepedhok ya. Lek wis diaku kon yo. Dadi mak di kumang ora jamule. Iya. Iya Ya wis aja nang. Iki kembeng iki pamit ora iso. Ya ngono Senang saya ngono aku iki karo bapak iki. iya wis sampe terus pesene nek ngomong anak sampean ya tak saliyane akeh kendaraan saiki kabeh kono ku perangan gede. Saiki kabeh wong tuamu ana kene iku lak apa jeneng ngatur kawulane sik kono sing perangan saiki karo londo. iya Londo wedi. Wah, wedi iki. Rane Aku londo cilik-cilik apa dina iku. ana sak gansil gak kono ono kok cilik-cilik kono iku ya gede-gede ya Londo gile waduh rodot terus yo minggir ya kan bedil. kan tak eman Ora yo mari yo. Ini lah wis petuk ngono ae kok terus Orang nak jamu ini bedil. Ini mah apa tuh? Orang nopo ini sekarang ini nyambut tahu ya. Ini orang segalanya neko iya di nopo petuk iya dari satu nopo ya enggak nama tahun enggak pinggiran itu ini gambar ya ngomong sama duit bapak Karena cukup aku mau tak sambungi duit misal kasih wong tuang biar saat turunnya budal Surabaya sakra kon besok sak waya-waya bakal utawa anakmu takon menikahku kan ono Surabaya lagi gawe sarana yo ngomong gak sama duit tak ketujuh duit nah iki sekolah Surabaya iki ono sing duwe barang iki masih elek iki kan aran tinggi ya duwe kata apa awakmu masih tekan Surabaya kono lek gak nggowo iki gak bakal diaku ini didol larang ini iya kan terus hati-hati kalau sampai ketemu iya lah kamu masih pirang-pirang tahun lah gak pedok karo wong tuamu wali kami pedok terus kalau naik itu itu mesti diatur karo semang kakung yang bawa ini pak iya karo terus dari dia mari apa nek luwe larang dina larang pokoke banyu Allah dalan jalur banyu jalur sekolah kaya yo karo mana tak guna carane wong api gak tau yo masih ora gak tau apa-apa gak tau pek gine karo gine gak tau yo oh iya gak tau
Njaluk ae njaluk ke. Sabun iki. Jadi rumah sakit mana ada ini? Iso Pak Dik, semua bagong iku biasa dimakani dino iku. Bisa kamu deh, gendong yang lu bisa ngomongan ngomong. Iya, anak-anak bagong kok bawa kejinan Pak Dik kau no. Pak Dik boleh manggil lu. Masa tinggal kau menengin aja. Boleh perlu apa yo? Nomor yo, pokoknya miling karo yo itu bagi aku kon anake Mari tak cuci. Iya, Pak Dik. Mari tak Lurah, Bang. Lurah, Bang. Bagong itu untuk goblok. Jangan geluruk terus. Wah, nggak disanggup kita. Ucapnya ya tak kuning, tak rumati aja. Ya, buon. Pokoknya betul itu. Bertukar apa? Terus bapak datang boleh naik mulia apa? Dengan apa? Ya. Nanti disik wis. Ngawur aja. Besok Ya. yang diragai. Iya, nggak jadi ya. Iya. Kasarnya gue pokoknya pernah kabel ngomong sedang selamat. Selamat. Iya nak yo Apa dulu? Ya. Masih sedang hidup belum perlu apa? Ya. Harus kebetul terus bapak kamu ini. Yo ngajar. Nama yo. Kalau orang tentang mulai yo. Yo. Yo, Pak Dik sudah, Pak Dik. Iya. Pak Dik sudah, belum sudah. Mau tenang, Pak Dik, apa? Ya kok ditanya malah sepenet iku. Men dia tak tututane ya ngono ta.
Mula pancen abot banget panjenengan ingsun diserahi gladi para tamtama ing Temunggang Surabaya. Kamangka Kanjeng Rama ngasrahi yaiku gladi para tamtama. Mula yen ana mungsuh ing saka mancanegara ora susah Kanjeng Rama temung jangkana jengkar saka palungguhan kursi gading. Lan cukup dilayani kaya sangka yaiku putrane ingsun Sawung Rana. Nurladi dina samangka panjenengan ingsun sowan menyang Temunggang Surabaya Kanjeng Rama temung jangkana kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Onggelah ing sekaring baun langgeng jagat dewa Bathara saning jagat. Abot paningsun ngembuh dawuh Kanjeng Rama temung jangra. Sepisan paningsun kajibah gladi joget lawung putra tamtama. Mula yen sawanci-wanci tinimbalan kanggo rengganing praja, aja nganti nguciwani. Kang kaping pindho paningsun kajibah mbantu olah kridaning prajurit tamtama ing Kadipaten Surabaya. Ha mula samangsa-mangsa ana mungsuh sangka mancanegara. Aja nganti njangkarake Kanjeng Rama saka kursi gading dampar mesondhan. Mula cukup paningsun kelawan Kakang Mas Sangrana. Oh dasar mawarna-warna busananing prajurit tamtama Surabaya. Kang sita kumpul padha putih ing sinawang saka Mandra Pindha Kuntul kang lagi nebo sapesisiring samudra. Kang kuning kumpul padha jeneng sinawang saka Mandra Pindha Podhang kang lagi mangsa wawan. Kang wiles kumpul padha ijo yen sinawang saka Mandra Pindha Taneman kang lagi gumadu. Kang ireng kumpul padha Kresna yen sirang saka Mandra Pindha Dandang Araratun. Mula pacak barise Wadya Bala Kadipaten Surabaya. Yen sirang saka Mandra Pindha Sela Blekiji. Selorane watu blekiji semut. Dadi kadya semut kang lagi lumapek ana sanduring watu ndali dirdatan ana pedhot. Pangemprete duwi wangga pangringke kuda yen sinang saka Mandara yen kapiyarsa saka Mandara Pindha warsa kintek warsa arane udan kintek iki pajaten dadi kaya udan kang lagi narabas alas pajat. Mula untaping Wadya Bala Surabaya yen sirang saka Mandara Pindha manyar sosro. Kang Mas, kapiye sing ramu gladi para tamtama ing Temunggang Surabaya apa ya ora ana suja? Kados sawanci-wanci wonten pramuka saking Mancanegari cekap andika kula pun sawung-sari ya. Mun langkung kerayi ngaturaken sembah bekti mugi konjuk wonten ngarsa putih. Ya wis tak tampa. Kaping pindho ramu tak serahi ya iku ngrumat sawung kapiye kawusanane sawung jare.
kados-kados menawi dipun wedalaken wonten pangabaran mboten badhe kuciwa Paman. Dina iki wis diwiwiti anggara kasih, yaiku para ngabotoan sapa wae sing arep mulai dibung pengaduan sawung ya saiki. Padha sumbarana para pengaduan sawung. Nuli nggih wonten dawuh panjenengan Kang Mas. Hai para ngabotoan agung kang isih ana sanjabane kalangan. Aku kang lagi pepone saisore wringin. Ayo dirungake. Iki pangabaran sawung arep diwiwiti. Mula sapa-sapa sing wani kudu enggal-enggal mlebone sajroning kalangan. Ayo iku para ngabotan kabeh iku padha mlebu ae kene. Iki pangaduan sawung arep dimulai. Ayo padha mlebu. Coba dulu. Kate liwat kok. Liwat. Kalah. Sinten Kang Mas? Gak ngerti aku. Kupinge dirungake putrane Temenggung kuwi. Kon dadak bocah kaya ngene dikon mlebu ning kalangan. Kok ngisen-ngisenake lho. Lho. Iya lho kan gede-gede iku. putrane bupati putrane Temenggung. Para ngabotan pradan kuwi lho. Kon dadak goboke ra dirungake piye karepe? Apa bocah patheken mlebu ing Bocah jan ngono oleh mlebu ning kalangan ya karep. Kowe iki ngerti dikandani apa? kowe mau tak kandhani. Apa? Ora oleh mlebu ing kene. Ngerti? Kate liwat kok gak oleh. Kate liwat gak oleh. Liwat kono gak oleh, liwat kene gak oleh, liwat endi wong dalane mek iki tok ngene. Golek dalan liyane di Mas Jare. Kandhani. Gak ono dalan liyane liwat kene gak oleh. Gak oleh sebab iki daerah panguwasa aku ngerti. Dina iki tepak dina anggara kasih. Para putrane Temenggung putrane bupati arep nganakake pangabaran sawung ning kalangan kene. Kok dadak kowe liwat kene karepmu ya? Kon ngerti? Pengaduan sawung kene iki ora kena. Bocah kowe siramu iku mlebu ing kene. Hah? Putra Temenggung, putra bupati. Kati liwat tok rono lho. Ora oleh. Gak oleh. Gak oleh liwat kok gak oleh dalanmu gak oleh. Senajan dalan kuwi daerah panguwasaku, ngerti? Wis sing kuwasa gawe abang ijone. Daerah Surabaya kene aku lan Kakang Mas Songro, ngerti? Ngerti? Hah? Enggak ya. Kuwasa gawe abang ijone. Wah, tukang wenter iki kok. Tukang wenter. Tukang wenter. Lah kon jare sing gawe abang ijo. Kon gak ngerti. Kampung wis sak jerone kene iki sing gawe ruwet rentenge. Yaiku Temenggung. Putra Sawung Saradasan Saung Sari. Waduh. Werenteng dodol bola arek iki. Dodol ora mudeng aku ngomonganmu. Yo ringis. Guyu. Guyu kok gak oleh. Guyu lambemu, lambeku dhewe gak oleh. Kok pateki Kang Mas. Rodorono iki metu-metu oleh ngomong karo aku ning Rodorono. Kalah. Metu mambu patekmu. Gak. Lho iki lho perkara patekmu lampu nganti mlereti ngerti. Mosok iki sing mambu. Apa sih, Mang? Ya irungmu loro. Omonge arek iku ngabang ae kuping kok tempiling tenan lho. Tempilingan mau. Ayo tempilingan. Oke, iku galem lho. Metu. Ayo tempilingan. Lho. Lecek. Lecek. Bocah edan Kang Mas. Cile-cile to tempiling tenan lho. Ayo tempilingan. Temen kok. Ayo, lho. Oh lecek iki. Tempiling karo Sangrono. Ayo, tempiling karo Sangrono. Ayo tempiling. Ayo. Kapan bocah iki? Kowe kudu ngerti. Wanang sewekan. Kok wanang sewekan. Lho. Ini kok ngelamak. Aku nyepak dhisik. Durung ngerti sapa sabenere aku lan Kakang Mas iki. Kowe kok ngelamak. Kon bojone. Ayo.
Iki sing lanang, iki sing wedok. Tamane kan bojone, iya. Wis kok nyekati lanang-lanang iki. Iku brengosen iki kok gak. Oh, kon tamane bojone kon sing wedok kon. Bocah edan di Mas, bocah edan iki. Wis kan metu wae, kan metu. Iki busana kaprajuritan ning ngerti. Senajan wong lanang yo pancen nganggo jarit koyo pancen wis adat istiadate. Ono lanang kok sewean isin.